pegel cah. Kandhane mang aja mlayu enak. Aduh, kalau aku kam, aku njaluk ngombene po. Yo, sik gak jebukno. Yeay. Wes enak dilinak kene ae, enak adem. Yo dilinak kene ae. Yeay. Tenan opo? Tenan opo yo? Ayo badak-badak nae. Ayo. Wis tur, lo gorak kene lo. Ayo badak-badakan. Waduh, rek, gak awet aku tak nonton ae. Ayo, badan apa iki? Aku sing mbadek yo. Yo. Hewan apa sing iso nyumet rokok? Hewan kok nyumet rokok? Kau nak sur? Lah iya, ono ae. Ya gak iso sur. Ya iso. Piye sih? Hewan kok ono nyumet rokok? Hewan apa ya? Ah, monyet. Salah. Hewan apa ya? Bosur, iso. Ah, naik gak iso. Nah terus hewan apa sing iso nyumet rokok? Hewan sing iso nyumet rokok iku ya kodhok. Lho. Lah kodok kok iso nyumet rokok sih sur? Lah iya, ya gak iso. Ya iso. Kodok apa sing iso nyumet rokok? Lah saiki aku takok. Wong nek nyumet rokok nganggo apa? Korek. Lah iya. Kodhok ngorek, kodhok ngorek, kodhok ngorek. Lho, oh alah sur.